Aku tak jemuk ces sih. Mau jimuk korek, saiki jimuk ces. Gak apa-apa. Iki kan musimnya do longgar ta iki jaran. Longgar. Longgar pol iki. Akbar we longgar jane awake dhewe yo sakit yo. Lah leres nih. Iya sing ora tintrum ngene iki. Wis ora panas ngene iki. Panas tenan. Sing diaturke Mas Akbar, sing dingendikane Mas Akbar oke. Sampun leres terus matahari meneh sakniki sampun apa menyapa ya toh. Sesuk arep ngulon takon mampir. Oke, no ketemu ae no besok. Boleh. Yo besok malam ketemu di mana? Besok malam tanggapan kono kok. Wis tak batalke wis. Tak batalke wis ora apa-apa. Wis yo. Pilih. Kumpul-kumpul aduh. Aku ngene iki ya pekewo lho, kancane aku tanggapan kancane tanggapan aku pekewo ngene iki carane iki. Gak popo, gak usah pekewo yo gak enek apa-apane ndak tak pekewo. Lah